Sindang sinten Mbak Sindang dina. Rajak keplakane wah. Wanu ta? Sapa jenenge? Lah ya dikenalne to paling ora njaluk nomor telepon. Ayo tinggi sen HP. Wong sampean ki HP-ne iki ora nek nomor telepon blas. Mek gawa ngalor ngidul. Menika ya Sadi Kulanan. Anggono Mas Anggono. Keplakane jihan cetak tepuak. Rumah aku. Kuwi cara anu ngono sapa jenenge? Pani iki lek kok mbisiki aku. Anu ngendang anu Raman Tuyul, bener ta? Ha. Pani. Kan mau Anggono iki Mas Anggono iki anu kok mau. Kok bedheki aku anu masih anu om iki sing ngendang iki Raman Tuyul, Tuyul nolong duitmu kuwi aku. Ya, wah iki yo. Iki garwane Hestu biyen iki ya wong cakra budaya lawas. Ngono. Lenggah ning ngono aja lali rokokan gak bagus karo ngendang. Aja dhewe karo ngendang. So iki jenenge rakyat seduluran iki ngene iki kok. Kowe iki apa? Kowe iso wiraswara kon bawa mesti mutah. Kowe jenenge ora totalitas lek dadi seniman ngono lho. Dadi sak orane iki tak orane kuwi nek dadi seniman yo ngene iki. Ya engko kapan-kapan nek Anggono kuwi ngendangi sapa apa mayang mboten tak bagus pundi. Ayo, lho kowe iki kerep nggonku kok bocah iki kerep tak peseni rangka. Aku kek rangka lho, model warok kan. Mboten enten rangka terus model warok mboten enten. Wis pokoke dienekne ngono iki. Iki Ponorogo, ha Mbak Lucy. Tanggane Mbak Lucy, tangga ning beda kabupaten ya. Beda desa. Iki mah Hestu nderek ora Hestu. Iya, Anggono lek ra ditutne ya ngapur. Wes subuh-subuh ya. Ora ya iki sing dialani Sakinah Mawaddah Warahmah ya kaya iki. Nggonku kuwi nek jagongan ngantek isu barang kulino. Terus ke Mbak Dul, terus ke.
Nah. Dangdutno sahabatku. Apa wesnya? Oh. Matur suwun kaping gunung iki mriki pundutanipun Mbah Mes ini bakul cenil. Oh. Nyuwun gumpuh kasmara kaliyan apa iki mau kaping gunung wis tak aturke. Dirku tak aturke sore mau. Sore mau kenek Veronica karo Desuwe ngono tak aturke sak yai. Walan kekek. Lah, mencok ning tembok. Mapur maneh mbak ikan jajal mencok ning pari. Nah, ini Mega, coba nama dong, jogetan jaipong kali. Kaya aku marah ini. Tekuane doyok. Gila-gila ini sama. Kalau ini sama.